Diajeng Dimas Niken Salindri, lahir 29 Juni 2008 saking Kitogoro Kediri, Jawiwitan. Jan Pak Sadino anggenipun mantokaken putranipun estu boten sak pente-pente dipun sembadani ngrawakaken artis saking Kitogoro Kediri Dimas Niken Salindri. Monggo. Tergigil nopo ngandap? Sudah di sini saja. Oh iya. Ya, selamat malam Pak De. Selamat malam. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi selamat malam buat kedua temanten Bapak Sadino. Hah? Pak Sadino iki uleme. Nah. Sadino. Iya. Ha nggih. Oh iki ning nggone griyane Bapak Sadino. Oh siap. Matur sembah nuwun kagem Bapak Sadino sampun nimbali kula Niken Salindri kalian karawitan Cindelar biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa balik. Apa? Yana ras. Ya, jenenge Cindelaras iki kaya tikus lho, anake tikus kayak jenenge. Cindela. Heeh. Lah iya kan bener Cindelaras. Nek gak nganggo L. Lah kan ana L kae. Cindel aras ngono. Iya. Ini mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mas Ariyanto Nur Cahyo dan Mbak Lia Saputri. Iya. Eskep. Apa kuwi? Eskep apa? Sarjana keperawatan. Oh, sarjana keperawatan kita di eskep ngono ya. Nggih, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga berbahagia selalu. Amin. Wis ora usah kakean caturan langsung wae ya. Libur ya. Ayo, apa ya enake lagune? Sing halus-halus riyen ae. Mbak Eka. Ya. Ayu karo jumeneng. Aja wi keri wi. Oh keri wae. Iya, Mbokku keri-kerian. Ya, sambung wanci dalu mawon langsung. Monggo. Ndak usah bobo. Iki ku tamu nih gen pirsa sliramu karo mlaku-mlaku rono ya itu. Ya. Oh iya gampang engko. Lek enek sing nyawer aku engko mlaku rono. Pak Bupati Sepuh, Pak PJ Bupati Rawu. Nah, berarti kudu ning kene dhisik. Alhamdulillah satu lagu sudah. Sambungan Cidalu. Iya. Mbok pilih Pak Sadino badhe kepareng ngersakaken lagu. Tadi ibunya sudah request lagu Selendang Biru. Selendang Biru. Nah. Ya tapi kan wit dikeri-kerian, soalnya lagunya berbau hot. Oh, kalau bapaknya nyuwun napa Pak? Napa Pak? Atiku lega ki piye? Waduh ra ngerih aku. Aku gak ngerti aku lagune. Liane bae. Napa Pak lintune Pak? Napa Pak? Dumes. Berarti ku lega langsung dumes toh Pak.
Ini kedua temanten mau request lagu apa? Apa? Sigar. Iya. Sing sigar apa nih, Mbak? Ya gone mantene. Arti sigar go bigu. Jare mamine engko bengi mantene sing wedok disigar. Heeh, go bigu. Bego ya apa? Bigu iki Pak Sadino kan usahane alat berat bigu. Kerok. Keruk lemah. Heeh. Sekop to? Ya nek sekopi cilik, nek bigu ki gedhe, ya. Oh, Mbak disekop-sekop. Aku ndak paham nih. Masnya napa, Mas? Napa, Mas? Oh, lagu derek, mboten nenten, Mas. Ibu napa, Bu? Napa? Lagu Padang. Oh, nggih saged napa, Bu? Berarti napa? Cinan Bana, saged, Bu. Cinan Bana sampun saged napa dereng, Mas? Musisi saged. Saged. Aku kudu iso. Iya. Bapake? Oh, manut ibuke. Ada sigar, cinan bana, dumes, selendang biru. Kok papat timen. Nggih. Nggih, mboten enten embel-embele, Bu. Masa ya kerja lo lagu tok. Nah ya rapopo ya, mau jenenge wis sak nganu karo apa bayarannya ya. Iya wis ditangkap karo Pak Sadino. Ndak oleh ngomongne saweran ndak oleh, ndak patut. Nek ra diwe ya kebacot tapi. Madiun Ngawi, nggih siap. Mbah Wiji. Apa sih ya? Selendang biru sik wae lah. Dan kowe ada jaipongnya? Ada. Ya. Garap jaipongan plus musik. Musisine endi to? Nah, neng di musisine. Alah musisine raket tok mesane timen to kowe iki, Mas. Wes jane dibayar ora ning kono iki? Lah kok campur ning dapur barang iki lho. Wo ndobel karo kora-kora. Sapira nadane, Mas? Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa balik. Apa? Yana. Asnoku penak ning kene kok karo keri-kerian. Ya. Iki bersama musisi apa, Mas? Hei? Apa? Apa? Heeh. Mbah. Ora krungu kok. Ya. Terima kasih, Bu. Nggih, mboten supe to, Bu, nggih? Nggih, alhamdulillah. Lali iki wonge. Lali tenan iki. Lah iya, apa ora di TF? Ora, maksudnya mau lagune nek sing rada lali ngono. Oh, ngono. Style Tak kira nek liyane. Iya. Ah, ya sudah. Spesial Mas Manten, Mbak Manten. Oh iya, tadi Ya, minta lagu apa mau? Ada sigar. Heeh, meletek. Meletek, iya. Nek cara Kediri ya meletek. Meletek. Sigar iki, iya. Sigari meletek. Kayak kopi meletek. Oh. Iya ta? Iya. Ya. Sigari sak pira, Mas? Oh, monggo sekecaaken, Mas. Diwareki ya, Mas ya. Heeh, kesehatanmu loh, Mas. Iya, sama nak ganteng toh. Hah? Sama wis ndek bojo urung? Hah? Urung. Alah ibuke pangga bahas kuwi ae. Ting aku. Ya. Sigar. Nadane D. Telu, Mas.
D papat berarti. Oh D loro. Oh iya sepurane to. Maaf. Ya. Kose. Raosekno. Kebledru. Ya. Alhamdulillah sudah sampun maem sedaya. Sampun sing dereng ngacung. Loh Pak, masa urung? Oh, Imbuh. Buah pira Imbuh? Buah sing akeh kok lagi diimbuh ya. Yang di sebelah sini kelihatan enggak? Enggak. Hah? Masa sih urung ketok, Bu? Ya. Yang di sebelah sana sampun kelihatan dereng. Dereng. Nek dereng nanggap dhewe. Halo. Ibu-ibu di sebelah sini mana suaranya? Kowe milih kuline mantanmu. Sampeyan nyapa? Kowe rasa melu-melu iki. Jujur aku kecewa. Kecewa nyapa to? Hatiku terluka parah. Ya kenapa tanya? Lagune kan. Terus dong ngopo? Aku ngancani sama mamaku. Panas ya, aman. Yen akhire kowe milih baline ngantanmu. Jujur aku kecewa. Yen akhire aku yo pengen main lho kan, aku kaya pengen biasane ngono lho. Pengen main tapi dingin ning rasa awet gak gelem. Kowe nesumu perkara kuwi to? Ya aja nesu-nesu to, Nduk, tenan to. Ngapunten nggih Pak Bu, asline niku Mas Bambang niki kan sampun kula kontrak teng Mayangkara. Ngoten lho nggih to. Kudune kan nek Mayangkara main kan melok terus to Pak Bu. Ndak ora malah milih job liyane kemudi ketel. Rumah samu aku kemedi ketat terus mbok tabuhi ngono kuwi apik rumah samu, Kowe ora ngerti aku ning ngalep mbok. Tata terluka gak sih sama Mas Bambang? Sewa lho. Meneng tak mung. Dina iki sing gawe wirangi dudu aku, sing gawe isin dudu aku. Ngerti? Cah loro lho delon dadi buron ditunggoni lho maene. Maene ditunggoni. Nduk, jangan marah to, Nduk. Aku padamu cintaku sakanyang-kanyang kader karo kowe aku lemper motorku tak starter. Bapak Ibu ingkang kula hormati, campur sari Mayangkara dipun barne saniki. Lho seneng to aku ngon bareng aku capek asine lelah aku. Iso rasaku tak pijeti ya. Tak pijeti apa tak idek-idek cengele nggih. Lha sak diriku mau idek-idek cengel kok tak idek apa piye? Ora rasine ora usah marah-marah. Apa meneh sampean ki saka tanah suci. Aku rasuti saben dina mikir terus hati-hati Aglanggung mas mojo karto kulaan pasitan siramu welek lah kok selintutan ikan sayang coba rungokno lara ditabuhi
Dadi lek umpama anu sing diingi ya sepurane ya. Ya tapi lek kebangetan ya aja koyo ngono kuwi Mas. Ngerti ora iki mayang karo Mas. Bocah rumah saku kok. Tapi aku tuh kalau kadang menjadi air itu kadang tuh sabarnya luar biasa Sabar, ya. kudu sabar. Kayak malaikat gitu dadi ya. kudu sing sabar ora nesu-nesu ya, Gak boleh marah-marah. Kudu inallah ma'asabir. Lo sabar. Bacot ngono Mas. Iya ya, Nduk. Kok wanine karo cah cilik ngono kok. Iya, iya. Boten cahayu. Ajare ibuke aja ngesakne Mas Bambang. Ya bener Bu, ya toh. Oh. Ngono iki kudu nek sing ngerti, Pak. Ucap. Lah aku ora apa-apa, kowe kon dhuwur ayu ngisormu dolan. Syuting. Gawe sepatu sing apik wong yo. Yo. Sampeyan. Wong wingi wis tak tukokne, rega 35 iki digawe. 35 iki. Kene digawe. Mah aku nggih mi. Lah piye? Engko aku nggarai cantik. Apa hubungannya karo sepatu karo cantik iki? Loh, kita kalau wanita memakai heels itu kan marahi feminim, marahi cantik ya toh, Bu? Lah kan ikan itu diciptakan orangnya yang aneh gitu loh. Lah kuwi wong alien aneh. Mah aku pakai ngene iki ndak usum. Ya wis, sesuk nggih bakia ya, Nduk. Kula, Pak. Es teh, Pak. His. Tuku. Rumah samu ki saka panitia ngono ora oleh. Lah ya ora oleh ngono kuwi. Rumah samu dhewe iki biasane iki bakal lho ngene iki, Mas. Terus ora oleh terus dijupuki ngono kuwi. Kok dhewe iki ning kene iki nih apa jenenge? Wong bakal iku kudu ditukoni. Ibaratnya kan sedekah, nggih Pak nggih. Wong iki kudu gawe duit, Mas. Ya iya, Pak. Dhewe ora oleh sok selamat. Ora oleh ya, Nduk ya. Dadine ngene iki kudu sing ikhlas lho, Pak. Sampeyan kudu ikhlas ya to. Jenengan nek dodolan sing ikhlas, Pak, kudune, Pak. Awake dhewe membantu bapake. Bapake kan ben dagangan entek. Alhamdulillah, Pak, keturutan dagangan entek. Pun mantuk. Pun mantuk. Pun monggo kondur. Matur nuwun ya, Pak. Mugi-mugi amal jariah panjenengan ditampi dening Allah taala. Matur nuwun. Ayah endi ayah? Ayah turu duit. Rene iki. Ayo tanggung jawab. Terus duitnya sapa? Ya ora roh. Mas, Bu utang, Bu. Ora kena. Engko nek gelem tak utangi tak jak foto wis. Lah, ora kena. Saurang iki kan salindri yo. Bayarin no mampu. Mbok sumpah cekek glegek to, Mas. Aku nang duwe duit. Sing duwe duit sak. Mbok buka lho isine lho, tisu tok. Yo alah Gusti. Derenek to. Anake nggur lading. Ki jane sinden bakul pelem kan. Kan? Jangan marah-marah lagi ya. Iya Mas Bambang. Saman sing sabar, semakin tinggi namamu semakin banyak godaanmu ya, Nduk. Iya Mas Bambang. Asemu iso nangis. Sampeyan aja nangis ya, Mas. Aku aku lan mbok sakit atiku lara. Aku jane yo ngempet. Aku batang. Kok iso mambu batang lho? Kelekmu lho nang Rexona. Ngawur. Pakai. Tang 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 tang. Anak jaranan iki ta? Wow. Naik Mas Putra, silakan naik. Prajurit Prabu Laswandono. Silakan pokok. Ayo. Puluh, udah menikah belum? Oh belum, udah punya pacar belum? Iki mike diasto. Angel mbak nyauri nih mas kuwi. Angel nyauri berarti wes apa urung? Weh. Walah wes nyapa kok. Tabuane iki lho nggarai nangis, nggarai cacahi. Wong mau Nisa mau memaafkan kowe gara-gara ditabui malah nangis. Nisa iki ditabuhi nangis mergo apa? Nyapa? Ora ngerti tabuhan apa iki mau. Nak, ini Ya. putra dari Pak Tri Hartanto ingin foto. Oke, halo Ya. sayang. Gimana mau nyanyi? Foto. Oh foto.
Bilang ke bapak ya satu jebretan 50.000. Engko nek gak ngono kembali kan akeh sing ngejap foto. Ya, mau nyanyi lagi sayang? Manut kula. Atau Mama Wiwin ada request lagu apa? Buat Dek Legit. Ndang nanti disawer sama Mama Wiwin. Apa to iki? Iki lho wonge njaluk foto. Pun Pak wonge nesu. Ayo nyanyi satu lagi. Lagunya yang apa? Apa? Lestari. Oh, Lestari. Mbak Nisa mau ikut ke sini, Mbak Nisa. Nisa ke sini Nisa. Ya, Mbak Nisa sini ya. Ya, tak gendong. Tinggi nduk, tinggi soalnya. Klambine Niken Salindre. Ya ing fan aku wae cah kuwi. Ya Patra ya adikmu kok iso kan. Iya Rene. Tenang ya, kok lek Mbak Manane ngomong Om Bambang Dek ya. iki meneng ae gara-gara jejer kowe iki kudu mutah lho, Mas. Lah rumah sama aku tas kresek kok piye kok angger apa. Halo. Ya. Ini sapa dulu Nisa, halo gitu. Ndang bilang halo ngomong gitu. nih. Ngomong. Yo, Lestari. Ah, bisa nyanyi Lestari? Sang Dewi katon lam-lami. Anu, ketoke keluwen bocah kita ya. Tulung to, Mas. Bocah Anake diopeni sik. Bocah Ora terus koyo ngene iki. bocah mek ketap-ketip tok. Teng